tumiran nyambut gawe ora mesti yen dikandani karo Pak Haji ra nurut malah mumpet nang kali. Oh tumiran kuwi memang pancen super supermu super keliwatan senenge ngintip anak perawan. Oh tumiran atum tumiran. Tumiran dikandani malah ngelawan. Tumiran laka koyo preman dikertak nangis karo klesotan. Tumire janem tumiran tumiran nyolong ayam Mang Karman diuber-uber karo Mang Karman. Tumiran melayu tipe kejengkang. Oh tumiran tumire janem tumiran. Oh tumiran nyambut gawe ora mesti yen dikandani karo Pak Haji ra nurut malah mumpet nang kali. Oh tumiran kuwi memang pancen super supermu super keliwatan senenge ngintip anak perawan. Oh tumiran atum tumiran. Dikandani malah ngelawan. Tumiran laka koyo preman dikertak nangis karo klesotan. Tumire janem tumiran tumiran nyolong ayam Mang Karman diuber-uber karo Mang Karman. Tumiran melayu tipe kejengkang. Oh tumiran tumire janem tumiran. Oh tumiran kuwi